sedulur ayo padha ngaji liridho illah waliridho ir-rasul wali ijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah wa likulli niyatin sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabil mustafa sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang mugia sedaya menika diberkahi lan dirahmati Allah, diparingi panjang umur sing barokah, diparingi rezeki jembar halal barokah, diparingi anak turun solih solihah lan benjang sedo sedaya keparingana husnul khotimah. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun kula panjenengan rina lan wengi ora kendat-kendat diparingi kenikmatan sangka Allah. Saking kathahe nikmate Allah sing diparingake teng kula panjenengan iki nganti Gusti Allah ngendika fa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun kowe kabeh arep ngitung pira ta nikmatku sing wis tak paringke nyang kowe kabeh ora bakal bisa ngitung ijen-ijene nikmat. Mergo apa saking kathahe nikmate Allah sing diparingke teng kula panjenengan para menung. Mula nek kula panjenengan iki kok dadi menungsa diparingi nikmat amben dina kok ora gelem syukur, masyaallah. Gusti Allah ngendika fa in wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Angger kowe rada gelem matur nuwun karo aku tak sate wis. Lho niki medeni to niku nggih. Inna adzabi lasyadid niku kula sampean nek disate. Ya nek disateke ya anget apa panas ya, Kang? Wah, masyaallah. Niku aja meneh kok geni donya wis panas. Mengko nek geni neraka niku dos pundi? Wah. Ana ndelok critane Nabi Idris. Nabi Idris niku lah nabine Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sing panjenenganipun menika masyaallah ngamale iku diunggahke nang langit pendhuwak esuk sore iku tan karuan akeh.
Sampai digumuni malaikat kok niku. Malaikat akhirnya matur karo Gusti Allah, Gusti menika pendak enjang sonten ngamal bagus kok kunjuk katur wonten ngarsa panjenengan semanten kathahipun menika ngamal kagunganipun sinten Gusti. Malaikat matur karo Allah, oh kowe nek arep ngerti kowe ngamale kawulaku Idris. Nek utuh Idris bojone kowe iki lho yu. Ya, niki Nabi Idris. Nek Gusti Allah lali ngendika lamun Idris ngono wae. Amale kawulaku Idris. Menawi kula nyobi mertamu badhe mbuktekaken kados pundi saenipun kinten-kinten kepareng napa mboten Gusti. Ya kana nek dijajal pilih kono. Dibuktekake kaya ngapa ngamal ngibadahi kawulaku Idris. Akhiripun estu malaikat mendo-mendo dadi menungso, dadi rupa menungso. Sowan ngene Nabi Idris. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo monggo monggo. Monggo pinara. Ya. Ajenge karo tamu ki lah ya. Iki nek sing ngatur ki jenengane karo tamu ora akhlak. Terus akhirnya sampun apa menika wis dipinarake. Pancen wis dadi watak wantune Nabi Idris. Nek ana tamu niku anggere wis dilenggahke enggal-enggal dihormat. Tur diladeni dhewe ora akon bojone lho jajal. Wah, masyaallah. Aku kula sampene urung karuan kok iso nglakoni ana tamu ngladeni dhewe. Nggih napa mboten? Nabi Idris niku nabine Allah. Lek ana tamu mbok sapa wae diladeni piyambak. Wes bareng diladeni ditawakake ki menggah nggih wae wong panjen malaikat kok. Ana sing mertamu kula apa palurah ya dasar panas ngene iki nek dicepai wedang ya nggih ngono. Niku malaikat dadi ditawani menggah nggih. Ora ngunjuk menteko nguyah-guyu. Akhirnya Nabi Idris nak curiga. Wis nganti nginep 3 dina niku. Malaikat niku teng mriku nginep 3 dina. Niku arep mbuktekake amal ibadah Nabi Idris iki kaya ngapa iki nganti rewangi nginep nang daleme Nabi Idris. Wah wis barang wis 3 dina. Malaikat niki lak terusan matur karo Nabi Idris. Nabi Idris tes pundi? Ning dereng ngerti nek niku malaikat Nabi Idris niku wong ngaku niku. Nggo mbok saniki wong kula niku peteng mriki pun ana 3 dina mbok mlampah-mlampah ningali kawontenan Jawi. Monggo tak dereke. Wong panjenengan Nabi Idris nek karo tamu masyaallah le hormat luar biasa. Terus tenan tindak-tindak nang jaban desa. Nang jaban desa kuwi weruh ana tanduran jagung cara kene. Jagunge ku wedi-wedi gek gembakar. Ala yo malaikat ki lek nguji karo Nabi Idris ini. Nabi Idris tes pundi? Mbok nyuwun jagung niku. Kula kok sajake kok kepengin banget niku jagung nek dibakar seger. Nabi Idris nek ora kaya kula sampean. Nek arek hormat karo tamu adiran kowe tanggane mandi karo kowe teko dipek tembung keri ngono ya. Nabi Idris ngendika nuwun sewu Mas. Niku sanes gadang kula. Mboten wantun kula, mboten wantun pun mboten usah. Kula mboten gadah niku. Malaikat yo manut. Bareng wis tekan dalem terus omong-omong akhirnya Nabi Idris takon sak menika kula badhe matur ingkang yektosipun tes pundi panjenengan menika mertamu mriki tak angen-angen pun 3 dina 3 bengi ning tak aturi daharan kok ya ora kersa malah ngejak mlaku-mlaku mandang ora jagunge wong liya malah sampean kepengin niku sakjane sampean ki wong padha dudune ngono.
Malaikat ya ora goroh, ora wani goroh, pancen malaikat ki ora tau goroh. Kula menika sanes tiyangan apa? Malaikat. Pantes. Ora turu. Ora kaya wong Selasan kok. Dadi wis telung dina telung bengi ora gelem ngantuk barang. Malaikat kok ya. Nek kula sampean iki alhamdulillah. Wong kok. Dan nek ngantuk barang iki wong pantes ngono lho, Kak. Terus akhirnya Nabi Idris dados panjenengan malaikat. Kleresan sangat. Kok kleresan? Gandeng panjenengan menika malaikat. Kula menika kepingin sanget napa? Badhe kepingin njajal weruh swarga. Saged utawi mboten saged wong panjenengan niku malaikat kedah saged. Malaikat bingung lho iki diusuli ngono. Wah, iki aneh meneh iki. Nggih mangke riyen kula tak matur Gusti Allah pareng napa mboten. Malaikat matur Allah, terus pundi nika Gusti? Malah kepengin arek weruh neraka, ngono. Arek weruh neraka. Ya teko turuti. Niku pun dituruti, wis rampung. Pun saniki monggo jajal. Kula sing pertama ki ora njaluk prasada, njaluk mati. Nek pancen sampean niku malaikat, kula niki sakniki nyuwun dipateni ning jajal lho niki. Dadi nek jajal ki engko nek diripke meneh ngono lho. Tak rasa rasane pati ki kaya ngapa. Monggo panjenengan tindakaken makhirin kula tak matur Gusti. Pripun niki Gusti malah jajal mati ya teko turuti. Wong panjenengan kawulaku sing tak tresnani turuti. Namung jajal iya turuti. Akhiripun pripun malaikat pareng pun kula tak tata-tata niki monggo mulai dijabut. Bareng nyawa ditarik saka bumbunan. Wong Allah niku le nyabut nyawane menungso niku ora saka ndi saka bumbunan menungso. Ngendikane Allah ngalkan ana akhidum binasiyatiha. Aku ki njabut nyawane menungso tak jabut saka bumbunan. Mula kula niki kerep nggo kethu. Ben dawa umure ngono lho yu. Kandhani kok wong wedok barang anggere kudungan rapet dawa umure. Ngandel ora? Tenan niku. Soale malaikat arek jabut ora iso wong kadangan kethu. Ngene ya Kang ya. Mula mulane ya ngono. Aku tak angen-angen nanggre iso-iso nggo kethu sakjeke ra kelakon mati. Iya apa ora yu? Heeh wong wedok barang gresik kudungan ora bakal mati. Wah akhirnya Nabi Idris jaluk mati turuti karo Gusti Allah. Malaikat mulai buang ditarik niku gak menyawa niki gak ditarik tekan dengkul. Nabi Idris aduh stop. Pripun Nabi Idris waduh larane metune nyawa saka ragon wah larane tan kira-kira leren dhisik malaikat leren. Mandang Ustaz, pun monggo lanjut. Tuarik mulai. Walah tulung. Bareng tekan nggon dodo. Stop. Mandek. Pripun aduh. Sakite tan kira-kira. Pun naik terus 12 mandang tarik 12 itu. Wis sauntarung ming jajal mati. Wis rampung mati. Terus dibalikke karo malaikat. Baru urip pripun Nabi Idris rasane tiyang pejah niku metune nyawa saka raga niku pripun. Kula ora meneh-meneh arek mati ngono. Ora meneh-meneh arek mati, lara tenan. Ngoten wah, Mas. Pun malaikat kula sepisan iki mawon nek jajal mati pun boten ajeng malih-malih. Saniki kula gandeng mati pun jajal kula niku kok kepingin sanget napa. Mbok inggiya kula niku diteraken tak weruh jenenge neraka.
Wah, sampun ku aneh-aneh nggih mboten aneh wong kula niki mung nyuwun kok. Monggo panjenengan matur kali Gusti Allah nek diparengke nggih kula tak manut. Akhirnya malaikat matur karo Gusti Allah, pripun iki Gusti ndang pun jajal mati kok kepengin malah arep napa? Roh neraka ya teko turuti diterke. Bareng diterke. Arek tekan neraka ijadoh. Ijadoh. Niku kok apa jenengane UAB geni neraka niku isih kira-kira cara wong mlaku iki ana 500 tahun meneh nek cara mlaku sikil niku Nabi Idris niku raine pun boten kuat kena sinare panase geni neraka niku. Jajal bayangaken kaya ngopo panase. Niku makane adohe ijal lakon 500 tahun. Ha iki Merapi pirang kilo kok kene. Menggek watuk wae sumuke ra karuan ruan ya. Iya Kang. Wah niku neraka lakonan 500 tahun Nabi Idris ngendika malaikat wah kula pun mboten ajeng terus-terus. Mboten kiyat. Panase geni neraka kados ngeten pun balik mawon pun kula pun pitados pun wah pokoke nang neraka wis ora kepenak pun balik mawon balik. Akhirnya balik. Arep balik malaikat dalem kula mati pun jajal. Nggih. Arep roh neraka ya wis jajal senajan urung roh. Wong ora kuat. Sakniki tasih setunggal ingkang kula kepengin napa? Kula niku kepengin ajeng jajal mlebu swarga. Wah, jenengan kok aneh-aneh nggih mboten wong iku kok komplite ngoten niku kok. Mati wis jajal neraka pun jajal senajan durung tekan gone. Sakniki ajeng jajal kepengin mlebu swarga. Engko sik tak matur, pripun Gusti wis teko dituruti. Tenang. Enggak tak terke. Bareng terke le mlebu swarga iku serandalan. Cara kene serandal swalo kuwi lho sing dienggo. Ah wis lebok wis swarga. Walah Nabi Idris ku ngong swarga bungae tan kira-kira. Kabeh apik, ora ana nggon ala, ora ana panganan ora enak, ora ana wong kok ora bagus nek wedok ora ayu ora ana. Lanang bagus kabeh wedok ayu kabeh. Luwih widodari. Walah. Ora karo-karo. Nabi Idris waduh. Kaya ngene kok ya nikmati swarga terus njajal jagong kursi kencana. Kursine kena genjang iso mantuk-mantuk ngono. Mongko nang nggon kene iki ana wit-witane metu buahe nek arek mangan teko garek ngono kuwi. Jajal, ora kepengin kowe mlebu swarga. Wah, ora kangelan. Arep mangan plem ya teko garek muni plem ngono iki. Karo jagong ngoten. Kaya ngene ya nikmat. Ah terus Nabi Idris iki rasa kepenakan lah arek megah metu. Malaikat ngendika Nabi Idris, "Napa? Monggo lek medal kok jajal kok suwe temen, mangke riyen sekedhap malih." Iki akal-akal wis. Mangke riyen sekedhap malih. Pun ah, mun didangu kok. Iku wis jam 12 kurang sithik lho. Kok namake jam. Oh nggih. Nabi Idris nemu akal. Ajeng medal teng saking swarga niku sandale ditinggal nanggon kursi sing dijagongi kuwi nang isor. Monggo mandang tekan jaban swarga, masyaallah malaikat. Pripun sandal kula kantun. Nika mungkin mboten kula pendhet ngregeti swarga. Oh nika namung sandal swalur regane 50.000. Kula pendhet riyen, nggih pun rika lek cepet. Nah, terus akhirnya Nabi Idris mlebet. Mandas mlebu jagong nang kursi iku malah kepenakan. Ampun nek medal. Ora ana dalil metu mending ngono. Lho kok sampeyan niku jarene mlebune jajal. Jajal ki langsung mau sing niki mlebu kula arek jiko sandal ora ana janjian jajal. Wah, akhirnya malaikat kalah kok niku le diplomatik karo Nabi Idris. Sing jajal ki mlebu sing pertama. Anek sing mlebu ping pindho ora ana janjian jajal. Wong janjiane arek baleni sandal. Wah niku tetep boten gelem metu Nabi Idris. Ah malaikat judeg.
Pripun Gusti niki nabi den Bangkang mboten purun medal. Kula anggenipun debatan pancikawon. Kiyambakipun ingkang jajan lah mlebet ingkang sepindhahe. Mlebet sing ping kaliyan niki lak baleni srandal mboten wonten janji medal. Niki mboten purun medal pripun Gusti. Ya wis teko ben wae. Kae ben kok nang swarga. Tak weane gawean gaweke klambi wong-wong kuwi. Jadi Nabi Idris niku nek cara riwayat niki saniki niki pun ning swarga. Masya Allah, mergo ngamale ora karuan apike lek mlebu swarga paling dhisik niku Nabi Idris. Mula ora ana wong mlebu swarga ki ora liwat mati mboten wonten. Oh Nabi Idris ki lek mlebu swarga ki mati dhisik ora keteng ning jajal kok. Iya ta ya? Terus mlebu neraka, ora kuat panase balik, mlebu swarga. Dadi kula sampean ki yo nggih pengarep-arep mlebu swarga ya monggo ning kudu gelem ora gelem mati dhisik. Priye? Selak kepengin mlebu swarga apa urung? Nek selak kepengin mati ya lek ngono. Wong arep mlebu swarga ki syaraté kudu mati dhisik, mboten saged. Awak waras ngoten kok mlebu swarga mboten saged. Kudu mati dhisik. Paham mboten? Lah mila monggo. Awake dhewe direwangi kumpul-kumpul ngaji, niat nyuwun ridane Allah, nyuwun tambahi ilmu sing bisa kena kanggo nata anggenipun ngibadah kula yen dhateng Allah. Iki kaya ngene iki ya jenenge lumpuk-lumpuk sangu sing arek ge mangkat nang swarga kuwi. Ya. Arep rono apa ora? Ning ora bareng lho yu. Ya. Gentenan. Nggih nggih. Ya sekarang engko nampa paringe Gusti Allah kapan ngono. Ya ana sing dangkatke nang swarga kuwi sok taun buri. Nek wis lebar kaji. Ya. Ning ana sesuk wis dangkatke sesuk ki mbah ki ndek wonge ketok pura iki. Lho niki kaya ngeten niki. Mula awake dhewe iki atine kudu diyakinake maring Gusti. Aja mamang kula panjenengan ledo nindakake ibadah niku. Le salat ya ditemen-temeni. Oleh wiridan ya diajegake. Oleh ngaji ya monggo sak derajat sak pangkat ora ketung kasarane ora mundhak ngelmune wong saking dedele ya ning pokoke kula panjenengan gelem niat ngaji mangkat senajan ora pinter tetep niku mengko nanggon akhirat kena gesangu kok yu estu niku niki senajan ora pinter gek Selasa kala wis tak kandhake ta ana murid Imam Abu Hanifah sing ngaji 80 tahun patekah ora tayeng ya. Ane kok ya karo Gusti Allah kaya dikasihi mergo barokah ngaji. Wong takoni malaikat mungkar nakir wae lek jawab ora iso kok. Ditakoni man rabbuka, kula santrine Ahmad bin Kambal. Wa ma dinuka kula niki pokoke santri Ahmad bin Kambal. Wa ma Nabiuka kula niki santri Muhammad Ahmad bin Kambal. Lek panjenengan mboten petados malaikat niki lulang wedhus. Mandang malaikat dicungi lulang wedhus gila. Bali Gusti pripun niku? Tak takoni malah ngecungi lulang wedhus. Ya wis ora usah takoni malaikat kaya panjenengan kawulaku tak kodar goblok. Tak kodar lalen. Ning senajan goblok senajan lalen dheweke kuwi bendak Selasa kok bendak Selasa. Ya oleh ngaji ora tahu leren. Kuwi tetep tak papake nang swarga. Wis ora mang takoni. Alhamdulillah niki barokahe kula panjenengan do gelem ngaji iki senajan ora pinter iki Gusti Allah tetep badhe maringi penghargaan dhateng kula panjenengan. Allahumma ora semang bosen-bosen nggih pamane kula mati engko ngaji lak ya ana meneh ngono ya engko gantine kula mati ya tukul meneh ngono ya monggo kaku karo sampean mati kadang-kadang dhisik sampean wae ya
Nggih to nggih. Wis pokoke sapa-sapa sing dhisik donga dinunga ngono wae ya. Sedulur ayo padha